Iya. Dikasih. Apa? Kitanya apa Mas? Meket Tresno. Ha eh. Ha eh. Kaya rindu cetru-cetru ning atiku jaman biyen-biyen aku katon apa saiki aku iki katon apa semono sliramu ngate prasetyo bunga susah dilakoni kanthi lilo mula aku ra ngira yen sliramu citra liya Wedi rumah rotua Mas. Jancane iki mau salahe sapa ya oh ngati sliramu megatake tresno ora nyono atiku uga ora kira yen saiki uripku banget nelongso ayu Marang sliramu aja tega welas putra putrimu aku wong ora guna apa turku jiwa wis tak trima pasrah karo sing kuwasa marang sliramu wong ayu kaya rindu cetru-cetru ning atiku zaman biyen-biyen aku katon apa saiki aku iki katon apa semono sliramu nate prasetyo bunga susah dilakoni kanthi lilo ora guna apa kuwasa ora apa-apa Mas. Santai wae Mas. Kang kuwasa. Matur nuwun Mas. Iya,